Kakek temen pernah kaki lamin si besan. Wis tua deraga kayak gie. Oh ya. Hah? Senajan tua ning utama. Terus jare. Saya wong jenengan jer bisa nguri-uri budaya kok. Nguri-uri li anggere kaki contohnya kaki lamin ki tetep nguri-uri. Nguri-uri anggeran mung seneng tok ora nanggap ya ora nguri-uri jenenge. Ya gitu Min. Iya, wis mbok lah ngarung keren atok tulis sinetok. Oh iya, ya saja. Ajo. Hah? Kawe kambatan. Nyong. Iya. Dia kelalen ora beru lah. Ajo gue. Kowe beti lah nyong ora beru di. Ala suling ketan asu guling nang suketan kemain ya suling toya oh suling toya lo doa iji nang oh ala suling toya lo dong aliji nang kinan aye Yeah.
banyu milih alam nang soten atine bolar balik jos jos semut putih merambat ning tumpal tapi ngasih-asih padune wong urung ngali lah wong ana sikile ya lunga mbah lho iki pengen keteger bae domae domae kaki tuke kok ora dibayar ari masa iki pengen teger bae ngibengi anak ira mana mbok karo sikile ya kaki tuke ya ora mung ngibing ngibing ngene keteger kok ora main jege nggih non jenengane geol kimputan oh iya lah iya Lha kowe mung kumulane iki wis awe. Awe kode dadi umpamane tanpa goyang kowe ora main. Ge, nek nyokon goyang kowe, nyokonane wis pinter goyang ya gelem mucul jejel sing cilik gen manutan. Ya ya jejel sih, Dan Denit. Apa ora nangis? Hah? Apa ora? Ya cok seron ah. Dadi kudu goyang ngene ana ya. Ya iya, jejel sih kowe cilik gen manutan. Nah, jajal. Jejel sih. Cekel nang wenang jajal ah. Min tumin. Iya, ki tumin, ya ki tumin ge mangana. Ge, ngene min tumin. Eh, tumin. Hah? Omong disin. Ya jawab wakil disin ngene. Wakil ini. Kandani, kandani, kandani. Ngene. Tumin. Tuh kowe pas. Eh, lah kowe bocah. Apa riko ngene ngene garep kondu? Walah. Rika gue anu kon nyekelen alengger iya badutnya kepengen goyang aja sembrono kaya gue ngodisit ngene tak warai wis tua beko juga gitu cempal warai jajal kakayapan dendam cempal dek cempal bukannya trum kaki itu min strumnya sih gede kok aduh weh gede aja karpe nah Rika nyekeli aja anak sot aja sit nanti gue Iya, yeah. Wis wis tua kain ki wis strumen wis gede kaki tumin. Apa sih? Alat tumin tugek. Pas metu min kowe kurang, pas metu dilalah kurang. Dadi kurang teng. Hah? Oh, ya kaya kowe apa dewe? Tugek. Hah? Oh iya wis, ya cekal kaki tumin ya. Nah, jajan sih kaya apa? Kau nenteng? Dol kau nenteng lah. Aja udut banget tuh ngatur lindep. Ya bapak kaki pahal. Aja ke prima miki? Iya, orang nyakal dicempel lagi bukan setrum memang kemarin Denny. Aladang kul polang. Tena di kul polang. Sing, apa mungkin bener gelang? Gelang, gelang, gani bunga lalang bisa cek bang mana gede orang. Aladang kel kel. Allah ke bocah. Ya Rika, kue bokongnya depan senandi sih. Urip. Nah, dalam cerna. Tukur ke mana? Lokae, nah. Pas, hop, stop. Ya, masalah di sini. Sindana, sindana.
hari kang priwet. Enggak pahala apa ngoceh. Ki nyong pahala apa ngoceh. Kon ngetes kon etuge. Ya. Ayam brontok, ayam brontok. Ayam brontok, ayam. Ayam brontok, ayam. Jajal ki. Kono kuwi moni ayam brontok. Jajal. Nah, jajal. Ya, yo. Ayam brontok, ayam boleng. Ayam brontok, ayam gundul. Kan pada piye? Gundul. Brontok kan gundul ya. Angger ta ngomong er bayarane dobel. Nah, ge. Ayam brontok go kelo. Kidul ril. Kidul jembatan. Ya. Jembatan ngapa? Sing ngomong kaya kiri kuwi lambemu. Hah? Oh iya ya melu bae. Kidul ril. Ya kidul jembatan go, kidul kaya gombok. Coba bayi moni berat. Apal kidul gombong kali tengah sih pancen kowe. Lah wong awu gampang. Lah iya kae. Wis ana sekang mang. Aci sakelat. Kalau nyumbang salane, sing benar. Ala kule nyambung sing temenan kaki tumi. Kepriwe? Ditak. Wong sagek kae urung bisa. Ya. Ya. Mbak Ika. Ditak dicatane gocek lengop lho. Mbak Ita. Napa Kang Mas? Kang Mas Tumin. Wah, tembebe kaya kuwe. Kumat ke. Ya genas turu kiye, penyakit kiye. Aduh. Kepriwe doa ka kowe? Kenang. Kowe sing marah-marahi kowe. Dia kena penyakit setul. Jajal. Ke? Bukan mati kok. Ah, kata-kata dipit jajal ke. Bukan mati mending. Lah kuwi napa? Yo nurung mati berarti. Lihat ini. Thank you.
Ya seger. Koyang. Ya arep goyang karo Den iki ya badute. Kot gue kendangnya. Kayak kita panas dalam natok ngono dud nyeng ngerima dalam nambah ya dud boleh ngomongin dalam apa sih kenceng ya yes aduh iyalah anak aja lah nyan wong pada baik gudik-gudik mama jangan-jangan kekep-kekep mama orang lambemu orang ngocengnya kelibatnya kenceng. Iya ya mama sayangku cintaku. Ini jangan begana begitu dong. Lagi ya, peranakanmu gak apa-apa kia. Anu gak apa-apa. Jondong anu bedodok kasap. Jajal tekun deh. Aku sitis obat tapit. Denit. Dalam mama. Oke. Kau raisin karo kabinnya. Alah, ngebat anu sami-sami seneng kau ya. Jadi sini sing penting pas hal ya. Iya. Sing penting kau ikhlas. Ikhlas dong. Nggak sih kau dalam nasi yakin kau nyekeli. Orang ada dong. Iya. Mau di aso. Iya. Dah. Deneng lengger nggak pane pistol. Es tontok. Hah? Anu lengger nggak es tontok. Nggak apa. Anu helm lah. Kenyong penasaran kenyong. Masa lengger lengger gawane ora karo-karoan temen nggih. Kok nggih ya gelem dak anggane teror. Dene kula yo bakku. Lengpleng mak. Kepri wae? Ki enggane kowe tak seneng nyong isin apa ora? Enggak. Nih, ah. Mboten. Ora temenan. Astu. Lah terus kepriwe nyong meloloro ya wenang? Ya wenang mawon. Hah? Wenang mawon. Wenang. Wenang para padengan kok ya. Ora isin ora. Alah sing ngomong. Ya. Lah wenang aja kelito kikil aja. Remben aja isin aja. Yo. Tetek kumiseng kayak ulek kakap. Ole. Dalam. Jaluk bayaran. Ya. Saya. Maaf aja. Malam. Harus
Seleka kaya soro burung kebre-bre aja. Sing penting arang go genep-genep na tepi kewajiban. Ah, mung jerkaken PK kowe rembugane tindah jan. Kene-kene. Ora urung dong adang-adang ngerti duit. Oh, ya wis. Kak, ya wis. Gini iki nyun ngapunten. Apa kowe urung degongna urung ya? Degongna dhisik. Degongna dhisik. Blakrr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 r
nggih. Niki pangapunten saderengipun. Kula niki anu mengge cangkep lah ben jere engko ngro ora dianani, engko bukti kurangi duite kaya kuwi dadi lanyong manut. Sing penting kok masuk kok ngremeng sapa karo dampirna Kang Lamin. Ya? Hah? Lah yo reti dokan lah. Ora tidokan. Menan gue. Lah gue, sementing ngacuk manjat ampirna nggonku. Ka, kene kandhani. Nyambut gawe. Cara mbien-biene ya ora ketang pire yen mbawa lah ya. Ya bawa. Kotomen gambarna gedobrak. Kowe Roro Jonggrang nyong. Apa aja Angger Jonggrang jodohnya apa? Oh ya Bandung ya kenal lah. Bandung. Oh. Anu pun pesen tiket nopo? Pun? Oh nggih monggo travel nggih. Nah. Tetuwan. Ki wong gote gandrung ngajak kandhan. Kandhan mengko disit. Alus-alusan ya mengko. Rembugan. Nah iya paling orang jaluk ditambahi. Hah? Ya iya. Ya, makanya. Ki nyong ngerti mengika. Ki sing ditambahi nyong biasane jawene wis turu, esih ketibagan. Ngerti bae. Nyinom bae lah jang gredel ya. Tetuan saopo mo katresnanku mring wong manis alah alah ning ora kepenak ning bawa kowe lah apa iki pindah tempat, pindah tempat. Ya maksudnya tempat yang enak kepenak. Darani kanane. Hah? Hah? Apa aja? Wong kaya kuwi ora kepenak ya, Bu. Ganti bis. Ganti bae lah, ganti lah, Jang. Ora tembange man. Apa aja, apa? Oh. Terus tak. Mikis tekan ngene. Lah ora kepenak kewelane ya ilang. Nanani. Dandang yang ngono lah. Dandan bae lah. Dandang lah wong bae dandang. Dandang? Oh iya. Wis. Dandang yang jagong di situ ya wenang ngono. Nyung jan jagong. Ngaso-ngasau. Nah. Nutup na lampah beko. Samono gue kira-kira ora ditambahi pira-pira. Aduh. Lah ora cak mungko mendelik-mendelik mah. Pancen. Ora be kae ge wis gari. Apanya? Nyak. Menyak. Gedene wong gar ngomong eleke be. Rumangsane ora tegel apa kepriwe? Oh alah. Yo menan. Yen asuna sawang ketoriyap riya idepasi nembang kat mau netro ko ayu lho kok isi cilik bilan temen tempe
Masa tempe makan tempe? Enggak lah. Kagak. Kak mau nyongkak. Apa dar bukan apa? Jeruk tambahan maning. Hah? Hah? Ngapa-ngapa hilang batin ini. Lir kayak gue. Katyobar leyan yen pinujo leye leye aja mangan bae kalah mak mam oh ya beso temen nyat gawe aduh wong ayu kole mangan gogos wong ayu ke mangane citing ora kaya barongan wala apa ya kayak oh kayak kayak ora bae jajal ngono wis lengene wis dicincingna jajal ngono rumangsane wojong jae wono mung tansah wayang paying peparikan golek wanita kene tukang duh kalamon siro wong ayu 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 gudril lah cokon kaya gue jas kena lah terus walah ya pada baik gara kaya gue ayo macan galak sampai ngetirto bayarane jere siapa kok ngisin sina teman masih dibayar atri bayar nang banyu jan aja oh dadi kata-kata gue kudu sing ana makna oh iya boyor atri manjal momring siroyayi karyo endyang bronto yo yo lah gue sing patete sanga beting ilangna kata batu ya iya laras ke laras lendro patete pelog nun terus apa iya gue pancenane sing lir karo wong iya ora usah gandrung lagon benjur lah kudu alah jan jerek kon lagon bae jerek nah ki ora siap nglayani ora siap orang siap melayani. Mau makin kita sih kata pamundutan uh-huh. Lagu nih. Iya. Wis ngiras ngirus minangkani, bukan orang nah, waktu singgung. Bukan buatan cekap.
Nggih. Monggo gelang kalung dereng dipinang. Gelang kalung. Panjenengan saking sinten menika? Nggih saking keluarga besar niki Bapak. Lamin. Oh nggih. Sing arep mewakili biyunge ra manek kakine lho. Tua karo tua ngene. Lah, oke Kang Jike nemukah. Gelang kalung Bapak Pak Limnas. Oh ya wis. Ibu Limnas sing mari. Sing arep makili sabak iki ngene. Sing arep makili joget. Ngene. Ora apa-apa. Ya maneman ya. Ora ora biaya orang ngene. Ora usah aku biaya ora usah, temenan. Oh ya gue tukang sonek. Wis ora wis ayo lah. Oh, baru waktu ya. Ya. Ayo Lis, nyambut gawe Lis. Selali lali lali lali. Gelang kalung sing tak tompo ngelingake jamane semono nalika biyen biyene koe janji tresno salawase. Pos liramu ra ketuun mung rekoso urip ana gunung bunga susati lakone yen rejeki ana sing mari. Lali lali ya ya ra bakal ora tenang tak atepi aku ayo Lis gale kasih sarangan kali tri laras budaya lali. Dibun sangkoyong kali New Arista Musik campur sari selalu selalu selalu
kok. Minuman apa? Gue sapan jajak gelang kalung hati saksi muka seliramu harap bakal nyidrani wiwi tunyok